Jik Jik Fitra Audio Jik Cek lo Hose Ha Yo Ayo ini merabahan yang para mati kulo tulowo sekti budaya Lo Wah Azan Asik asik Ayo ngono Waspodo den prayitmu Ayo ning kono gawe ning iso solo krombo sekti budaya Let's go Masuk minangka rinegane para Madyabala hakinipun asal saji ayane wonten tulangga sekti budaya ingkang den wastani pepiling tetembanganipun ayane mangajape tulangga sekti budaya kalisa ing sambi kala masuk wos wacine padha dielinge wos wacine padha dielinge antara wos ngumandang wayahe sembayang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama alima waktu ayo padha lakonana kanthi istiqomah lan sing tumakmina wis sampurna yen berjamaah subuh lan azan salat saya diketoke tidak mungkar maghrib lan isya iku jangkepe prayoga
kan ditambah sholat sunahe jo sembrono iku perintah agama ameli ono ing donya aku sadelo sabar lan tawakal ngadamring Gustine ayen kepengin besok amunggah swarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ditambah sholat sunai dosa brono itu perintah agama eling ono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal menambah sing kuwasa yen kepengin besok swarga waraga traga Ridho Budaya Sakti Budaya Asik asik yo yo Para pemirsa menonton aturakan sugeng rawuh dumateng penyanyiipun para YouTuber. Tentunya juga ada dari Tulungagung Mas Momo Production beserta kawan-kawan. Kita doakan semoga sukses semua. Terima kasih. Tentunya juga terima kasih Mas Bayu. Minangka tetungguling Prangga Sakti Budaya. Esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran
goleki sing tak sawang mobang meter anggon kuki tering ora rasa esuk awan ati wengi man yen ati riyo kang nyaya kleyang tak sawang menclot neng apa kekenjangan tak rinding saka kantoan sareli ngoceh dheweke ning introan ilang kae tak suwun mbok aja kece podang bune agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang katon manise bunga yen lakon nyanding sliramu ora bakal atiku kepimbang liyan yen si podang adudut ati kasmaran ora mendung atiku tan soyo dodro tak ranani sun pikan ulu tebendo let's go enak rene seje karo kancane lho iki tulung aku punya tulung gosek di budaya ayo ning wara nyombo jumangkari sang popo wonten sanggar pamujane ayo agen nuwun ajenipun pangestu wonten sareng Gusti Risang popo asong saji sarana kinabongi menyang ngatus garu rasa cendana mangalap ngalap urbing dupa pangan jape punapa dados pakaryanipun para Mandrabala Turangga Sekti Budaya Ka
lisa ing sambikala yen ingkang dendasare sun memuji wonten kersanipun Gusti waja awis balak-balake sekolah dosa yai dosa bapa angraketa dosa saji kanggo srana kanggo srana ene raat sumpah puja meminta nugraha yang witi nabulno kan ira terbi para jangga nantu perkara ayu suwono kang becik kang titik kang ala bakal ketara sesakti rayu turangga sakti budaya tetap jaya awit genap astu nama sidok suara dono anike budita ingkang ampun katon rampiang wonten saking palagan risang bapak angin monenian angobong menyan bel biru rupane menyan ya dereng jati rasa-rasane menyan sedetik tak caosake yen ana kekuranganipun nyuwun agunge sih samudra sami coba wis kolak balake sekolah dosang bapa angraketa dosa saji kanggo srana yen ira datur pamuja meminta nugraha saking nyawiji kinabulno yen ira dadi pancoba kinatuwa prakabat sugiyono kang becik kang ala bakal ketara sesati rahayu sakti budaya tetap jaya pujiya pangeran Mahagung kang ratane jagat sarewa jasana rarapen gendeng kidung iringane gendeng kok saron demung kabeh umat padha keplong surao sao puji bukti pangalamono kojo koti kanthi surak gembira awit nyoto warangga durangga sakti budaya Mitra Audio Production heka ayo nggih sekabeh para adi
Adining Prabu Singapura yen ngajari iki kabarean ya Gam ingkang dewasa kanggo bebarisan Prabu Singapura yo gini kan Prabu Singapura kan ya ayo ini kan saya cakep akhirnya meniki nangke bebanten enggak undur saking sanggara wamujane risang bapak uga ginawan pendet iya samane kaget pastani sak bongoteng pal ujang gede hingga lengan seneblak kiblat sekawan lima pacer kamu dados mau risang bapak yuk tidak permana suku tu macam mana bantolo ciptane mana tumuju wonten sangaran Gusti amase mantra sakti risang bapak angkat wonten jagat tur mangetan yen ana kala saka ngetan enggal baliya mangetan sarana nyerdak jalan bantolo sabdane risang bapak wah rogo sakti budaya yo tidak permana tan ana sabawane malang awisik yen para nyata amarga kena sabda dari sang bapak amaose mantra sakti angadhep wonten jagat-jagatipun mangidul kepara nyata yen ana kala saka kidul enggal bala mangidul karya sekret kewarasan para wadya kula para tamtama risang bapak ingkang nyebana percaya Bantala gembluduk gembleger gawe iki Bantala wah rogo sakti budaya yo hidup formal riset popok katon matang semedine gentur topo ning sidik maninggal ya terus pangan dikane dadiya brata wis lumapan topo ngalong topo ngidang ngebleng pati geni liap lariani aluyum amarga kena sabdani sang popo gebluduk gebleger temane Bantala wujude pecut wah rogo sakti budaya yo tidak permana riset bopo katon gagah prakusa kados Raden Werkudara angedhep wonten jagat-jagat pangalor yen ana kala saka nglor enggal bala pangalor amarga risang bopo angin ingkang cipta
tumuju teman-teman Gusti amosipun mantra sakti pecut Kyai Sametiwan Daya pakuwasane bisa anolak bala ingkang dering dumawa ingkang ampun dumawa bisa sabiyantu para wadyabra ngenipun hanenggo karya wah rogo rogo sakti budaya yo Hayoning Malanabaha ingkang nembe kita mirsani kanthi sareng menika asung saji utawi kinuraken bebaten sarana risang bapak kirmon anyuwun wonten kesanen Gusti pangajabe Drawa Sekti Budaya kami ing sami bola ayoning waryanto ingkang dipun pandhikaken panjenenganipun Mas Bayu ingkang mijil saking Dusun Jenglek Desa Sendang Kecamatan Sendang Kabupaten Tulungagung ugi kinarya sarangan kalian mitra audio sound system kepernyata dari menika rinengku hajat panjenenganipun Mas Bayu anggenipun nyetanaken Kang Putra ingkang den wastani Arya Brahma Diandra Putra inggih menika putra saking panjenengan Mas Bayu ugi Mbak Yeni kanthi sarana doa restu saking Klutraga Sedulaya yoni pangajape keluarga saking panjenenganipun Bapak Bayu kaliso ing Sampingala ugi anak ingkang dipun kinten Arya Brahma Diandra Putra tansah minanggena rahayu ning kawujudan. Tentunya mendapatkan yang terbaik untuk kedepannya. Amin. Kepernyata ingkang jumang wonten catur panagan yen wujuding para tamtama. Rinenggoning para wadyabra anggenipun Mas menika wonten gegedingan. Nah, sungguh oke, rinenggo perbantu ulangi berbaik saya kira titik. Kita saksikan tembakan ikan dan batani Bubuk Asmoro masih bersama Turangga Sekti Budaya. Bobo, let's go. Kelingan hubung bae piye tak golere nek jagat kobak tulisan warna abang tanda isih Bubuk Asmara biyen kae tanggung andung dena tanpa batal tanpa klasa buat abate ketaman Asmara gubuk kae ibon wati nganti kapan ora bakal lali gubuk kae kobak crita tengah wengi nganti katrina tenan satrone ati datan guntur saya ora ati aku kowe dadi
singkarwa bergolaren bergolaren neng bubuk aporo bersama let's go yuk yuk asu ayo yuk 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 bubuk yuk yuk buka titik bos yuk waraga turangga sakti budaya yuk ayo ger yuk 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 lore jaranane nembe campur sari sekti budaya satuhun gatokake urek kabur desa sedang jengking papanipun monggo-monggo sami anyanyun sekti budaya tansah rembaka mugi lestari widodo. Selamat berjumpa dengan jaranan Turangga Sekti Budaya. Turangga Sekti Budaya dipimpin dening Bapak Bayu, sesepuh dening Bapak Suci. Yuk, yuk. Tasa setya angalore jaranane nangge campur sari sekti budaya satuhun yatyo pati urip kabur desa sedang yang dipapanipun monggo-monggo sami anyanyun sekti budaya tansah rembaka mugi lestari widodo.
Ayo ger, ayo ger. Yuk, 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 yuk. Turangga Sakti Budaya. Yuk. Ya. Wah. Ada. Ya. Ya. Wah. Yuk. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Ya. Yuk. Yuk. Awas. Lo. Ya. Yuk. Yuk. Yuk, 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 yuk. Awas, panggilan aku udah nganti-nganti. Awas. Yuk. Yuk, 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 yuk. Lah iki apa bocah e? Yo. La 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 la. Yuk, oh. Ya. Ye. Awas. Lo. Ayo. Oh. Awas. Oh. Eh. Oh. Ayo. Awas. Oh. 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 Wah. Kolok lo. Oh. Ayo. Yo. Heeh. Ayo ger, ayo ger. Lo lo lo. Ya, yo yo yo. Yo. Oh. Ayo gini tanjak Azan. Yo oh. Oh oh. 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 Bos angapra yuk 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 krepye modal prajurit muda bos angapra nuju ana ing balagan swara cangkuk anitir ana ing antara pecut samati pakup lembang ing awal-awal yo yo ha oh ha oh ha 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 oh oh he oh he oh he oh he oh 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 Irun, irun. Ayo ger. Kripik budal prajurit muda wosang aprang nuju ana ing balagan swara cambuk anitir ana ing
bacot samati patus tembak ning awan-awan bersama Dronggo Sakti Budaya asik-asik oso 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 oh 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 yo yo Greng udah lembran jure kudo awas gombrang lumayan ojo palakan suara campur anite monggo alo rekso bacot sang mandiman ambelah kejodoh kowo ya, ah, buka sedih. Terus awas yo yo asik asik yo awas yo loh haranane yo aja ngono haranane yo goyang pijo ya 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 yo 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 ya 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 oh oh maju terus ayo nek adik ini ayo le alon-alon seperti jadi pelakon yo asik yuk masuk tuh sama Dronggo Sakti Budaya
sambang karo sapa tak suwuni toleh bengi yo Gaputono Widonono Jaatati ing koco ing tresno balon apa bebasane mong katon ton sliramu wae ojo lali pamrihmu bukan setia satuku tak ngerti Ati saelengku Weka Yo yo Yuk. Panggela itu dong, hati-hati ya. Ayo nih kemarin yang tak bisa, kali ini bisa solo. Serangga sekti budaya. Awal. Yuk. Coba. Karanane Karanane Yuk. Oyo ngono Karanane Karanane Oh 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 Goyang ini jos Ae ae. Ayo ayo. Ae ae. Wae. Yo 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 Ah. Oh Oke. Yo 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 Gisor ayo Yo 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 Oh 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 Yo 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 Oh Ah. Ah. Oh Oke. Ya. Masuk masuk. Bersama Turondo Sakti Budaya Timbang turu sore surya nonton jaranan Sakti Budaya masuk toh wayang lagi udan krimis ra uwe-uwe banyu kanggo mata dadi saksi jodhunake wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning atiku yen ora sliramu Sumilih angin tansah tutup jalanku
pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku tidak sayang reno umrih sliramu ora bisa ilang Sakti budaya lagi Mitra Audio Sadisa Matur nuwun Yo, yo, yo. Hati-hati ya Cok Oh, iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Kaya ngono karanane yo oh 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 goyang dejo irun irun oh yo yo timbang susah ayo goyo Ayo guyu yo yo Lupa Lupa Yo Hause yo oh ayo Yo para tamtama lumaksana madita kita bares awas awas jos yo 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 Oke, terima kasih. Tolong kasih tepuk tangan biar semangat. Durungko, Sakti budaya. ale-ale kok yuk Yuk. Pemulaan nonto. Ayo ini ngamun ngaton wonten sak permulangan yen iku dhewe sambut. Ayo ini nopan abet pencut pratondo. Enggal semangat wonten sak permulangan yen para wadya mulo. Turangga sekti budaya ayo dong, ini dong, tanjangnya dong. Let's go. yo yo lilo Niki Jawa Tulen asli, ciri khas lilo Dusun Anggrek Turangga Sekti Budaya. yo
Moga bae. Letok jumanglo Suwe. tok ibal-ibalan letok jumanglo manung kalmangkung suarane tetep bisa srut ingkra desan kok Tok kok teng kok tok kok kung kok tok kok teng kok tak kok kung kok tok kok teng kok tok kok kung kok tok. kok teng kok Enak-enak. Bali bolai alasan sumangyo padakan panggung ngumandang manggang longsa tok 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 gung tok tok teng tok gung tok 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 gung tok tok teng tok ya ya ini wah Pak, dong, hati-hati bakung. yo alon-alon pancen wong sepuh ya yo Kepes ojo lali kok Dasare bisa gawe sing sasono kuwi. Buka. Yo, awal Pak Mundut apa cukup panyuwunane dulu. Sekarang lanjut yuk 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 sapa sing ora kedadan pripate blala blala awe awe aku ka rasa atiku hanya wa luas lakumu sayange anakku loro wis dunya bono prawan sembang desa apa bisa keturutan nyamang putra urip aku kedangan rino wengi mok tansah kelingan Sakore sano. kedangan rawan ibarate padha gayonita Sarewangi pati jadi pabrik karepenmu kok atine aku ora bakal
tak enteni enak-enak. masih bersama Turonggo Sekti Budoyo Mitra Audio Production Rias Paten Kendires ya Oh, Yuto Pondok Batang harap udah Bupus Bupus Lopo Klopo Pondok Jogetan Sumila Bupus Bromo Ambaragi Tumurun Kreta Aku pun tansah ngeteni tumetesi tresno kang sejati wedi kelangan kowe ayo enggak polo kromo wae Bang Arum Probolinggo yo reno wengi amok katon ing moto Bang Arum Probolinggo tak sirame banyune angkara sayur gendang sambal bawang lalap kubis opo ora kelingan bukaan lawange tresno Dimas Ayu kembang Probolinggo Asik asik.
wong klopo muda leganono geguna damrata pitik pari timen mari nggon kula ati aduh lara dadaku sapa ora kersa apa pancetiku apa pancetiku kok balung janur paring wasada nggon kona danguyuk awas yuk yuk aja lali pancen yo bisa gawe iki sono keren ayo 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 wah butuh kalau lo ya
Buan. Udan deras mendungi campur badut. Aku ngiyup neng ember pasar kuno. Mlebu pasar jarene tuku tahu. Meset dino tak anteni kok ra metu. Tak laponi ning bakal sepi. Bakul dagangan diikuti. Tak goleki neng lore pasar sapi. Jombol pacarku digondol ranting sapi. Pacarku ilang negoro sakuno. Pacar kok kudu kaya walu. Pacarku ilang negoro sakuno. Sayang jebule pemalas rujo. Buat golek pacar ayu. Pasar ngunut dadi saksi bisu. Pacarku ilang goro-goro tuku tahu. Tanduk bakul tanduk. Masih bersama Mitra Audio Sanjito. Matur nuwun. Let's go. Pasar jarine tuku tahu. Tak ateni sedino ora watuk. Tak laboni pasar katon sapi. Bakul jangan hati tak goleki neng lore pasar sapi. Jambul pacarku digondol ranting sapi. Pacarku ilang neng jero pasar kuno. duwe pacar sayang sepuleh kok malah rujuk mbok menawa kowe durung jodohku aku kapok golek pacar ayu asal kuno kang dadi saksi bisu pacarku ilang goro-goro tuku
ayu lho. Kancaku barang pengen. Iya. Aku boleh welek karo entuk wesek. Iya lek ayu-ayu nglarani ati. Ngenes temapi. Ayo. Bersama Sakti Budoyo. Kalapun baru sliramu batin iki anak kita sareno rasa tresno kakak anda sano mikir hati hati so cecek Sakti Budoyo Turangga Sakti Budoyo didukung Rias Manten Kendedes Indra Audio Production. Mantan tenan kok kuwi. Kalamun urung sliramu batin keke anak sadramu rasa tresno kang padha sareng iki ati rawi sojo
Bangun nandang tresno pikir Rizki notrat sakit abai ada tawa siji karo kancane bos berarti aku iki oh berarti giliran cakepku oke semangat sangat mengatakan kalau ingkang nembe kita menjani kanthi seneng musik pun para wadya bola urutan tomo saking turungga sekti budaya